bintang kecil malah apik. Yo berkat naga. Berkat naga. Udara kerja. Gabut pembukaan gila. Lah yo kene ben kompak ketok kompak golek penake dhewe lho jenengan. Pak Sunar, MC ini potong. Ayo coba jenengan bagian jenengan ayo. Liyane meneng kabeh. Oke. Saya mau tamasa. Klonteng, klonteng. Saiki wis kepethuk. Tungtak tung. Mas. Digamel sing meneng iki. Jare meneng kabeh. Ayo. Lho, Mbah. Telmi sing ngendang. Telmi apa, Mas? Telat mikir. Yo tak kira Sing meneng iki. Tak kira tilmi lho, Mas. Tilmi lah aku kan risih aku. Nanona tak tungtung tak jreng lho ya toh. Yo. Siap sing apik golek pasaran. Aja ngisin-ngisin aku. Iya, cerewet. Aku dicoberkan ada lagi bisa. Cerewet. Nyanyi terus. Saiki wis kepethuk. Kudu musik romon ae kok. Gamelan ki muni. Iya ya. Bote muni. Terus Nanane tak sreng. Oke. Sing penak ya. Ayo. Sesuk melorot. Gatel urung ganti iki jeroane. Kok ganti mbahmu kuwi. Saiki wis kepethuk. Gak nyanyi ra paten Mas aku dileki batalke job lho. Oke. Alah nesu mutong udut. Alah. Tuwek nesu. Rumangsane koyo bagus-bagus kowe. Koyo kethek ngono kae. Ayo. Terus Dango lalah. Nyong go miku rada banter. Hei, go miku ki lho. Ayo Mas, iki sono anu lho Mas, lak wengi ayo Mbak. Mbak Buti go miku ki lho. Saiki wis kepethuk.
namung tansah dadi lituran buta-buta galang kepapan anggon putan lamun oke pancang panci bangun wis mantel ora getut men semo wong manis Ekolani. aja Ekolani. wis Joget-joget ekolani. pretake Ekolani. tusuk Ekolani. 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 Nyanyi. Ekolani. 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 kagowo mik papat mbok pateni kabeh Sesuk golek MC sing rada enom Pak. Tuwa rapati apa lagu iki. Lah yo Mas, muni yo Mas. nek Iki pas mau aku sing mati. nyanyi coba pateni ri Lah yo masukin Mas. mateni Ayo, pasaranku iki Ayo, banter ayo. ke tambahi lo nini Iya iya. Ri, ni yo ri. oh ya ding jane Ya. Fahni Heeh, kok ni to? tambahi lo pah Ambune ya Allah. Kamu Pak ngono ki ambune ababe Allah, Pak. tambahi lo pah Pringose. Masukin sayangku. Ayo tendang ta. bareng saiki kuwi to Hes, ora Piye? Mas, saiki. Oh. Ojo saiki wis kepethuk kanthi rujuk mantuk ilang rasa jam Es terus. lagu wis ketemu Wey. nyambut gawe ki sing fokus Mas. Murat, Bagiane ki dhewe-dhewe. ayo Gaspol danga, manukmu siap nembak, nembak. gaspol danga manukmu siap ditembak gaspol danga manukku siap ditembak Berkat nada. luwe becik matenono timbang pepisahan pringdah kang sulestyo mangke samudana marang kula warga karo putra Berkat nada. Kahormatan mamrung karo adya pinjung Bapak, Bapak. wis Oh. wis maringi Oh, barang tak Kiuris. Oke, baik. Oh, kayak ngene iki lho, Mas. Oh,
Rini iki lho. Apa? Ngengkang kaya ngono. Ya gak apa-apa. Sikilmu kuwi lho. Lelah, Mas. Wong wedok kok mekangkang kaya ngono. Lungguh. Nggih. Mendung tanpa udan bisa. Mboten saged, Bu. Nggih. Mendung tanpa udan padha iso. Lah. Mboten saged, mboten Kowe saged. iki ngecemen to, Mas. Mboten saged, cacan mboten saged. Mendung tanpa udan. Urip ana kutha gedhe. Ayo yo. Kasihan ah. Luwe becik patenono timbang pepisahan mlingyakan lesya tare wangi samudono marang kulawarga karma Pak Kantono, mangke bar niki bar nggih. Lah nggih. Bayar sapa? Oh, jam 12. Sing kesan pun ngantuk niku. Malah Riri. Oke, baik. Donatur dilarang ngatur. Oke, baik. Bare jam 10, Cok. Jam 11 gak apa-apa Pak. Ora apa-apa Pak nggih, sing penting gayeng nggih. Pak Hardono duwe gawe pisanan iki sing penting gayeng. Enggak usah, enggak usah. Mboten usah, mboten usah. Urip ana kutha gedhe ngomita kokok. Apa wae antar kedati deman pasti kasembatan. Sampun, Pak. Nggih. Matur suwun nggih, Pak. Cangkem. Berkat nada. Oh, hey, oh, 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 oh,
mriki? Ayo monggo. Catetan sajroning ati. Datan luntur. Saya marah ati. Aku kowe dadi garwa. Merkeleren ning gumuk Oke Bang Ansar. Allah ngeri lewat aku kelingan ku pokoke biyen tak koleri ning cagak kepak tulisan warna abang tanda kasih sayang Mana di mana anak kambing saya Rangite. Enak. Aku lali mau lagunya apa ae ya? Tapi ya Mas, Menapa duit ngene iki lho mau. Mendem kangen layang suara karo lungset. Oh iya, Ding. Anu udan kangen ya. Moh ya wis. moh, Catetan yo. Catetan oh, semono nadane. Catetan sajroning yo. Monggo. Catetan sajroning ati.
kaya kethuk iki buat jebule sing melodi ngethuki. Tuk tuk gaya ngopo kaya ngene ya genep. Potong 10% Mas ngo. Sewengi utang ngethuki tok iki lho. Tak golek sing ndi ngethuki. Marang sliramu. Berkat nada. Yen aku ra wis kono, kuning bebrayan kepaing panggoda. Pepatang wangi plangkro, boten dadak tanpa rinoso. Berkat nada. Pak Kardono, jenengan ngertos pimpinannya campur sari iki dereng. Pak Sunar niku. Pak Dereng to? Sunar. Nganu Pak Komplit. Sampeyan ngerti mboten Pak Sunar pucet. Pak Sunardi. Pak Sunar mumet. Penyanyi 3 tambah 1. Lah kowe iki yo ngono jaremu rene kon isa-isa mbono mbek kon dandan. Sing Yo, duwe mumet. Yo ora salahku. Tenang Pak, saya bertanggung jawab kok semuanya. Gitu Pak. Ya monggo. Sabdo Pandita Ratu lho. Dokmu iki. Lah apa? Monggo. Sabdo Pandita. Tak sumbun marang sliramu.